Sujipun Allah Sang Rama Sang Putra lan Sang Roh Suci wontena ing panjenengan sedaya. Wontena ing panjenengan ugi. Kaaturan lenggah. Para sedherek ingkang dipun kasih Gusti Yesus Kristus, sabda pangandikanipun Gusti Yesus wonten ing Matius 21 ayat 37 dumugi 50 ingkang mekaten. Paring wangsulane Gusti Yesus, sira tresna marang Pangeran Allahira kalawan gumolonging atinira lan gumolonging nyawanira sarta gumolonging budinira. Dene angger-angger kang kapindho kang padha karo iku yaiku sira tresna ing sak pepadanira dikaya marang awakira dhewe. Kabeh isining Toret lan kitabe para nabi iku gumantung karo angger-angger loro mau. Menapa saestu kita sampun gesang nelakaken katresnan, sumangga kita lumebat ing pandonga pribadi, kita sami ngakeni dosa kita wonten ing ngarsanipun Gusti Yesus. Wekdal ening. Duh Gusti Yesus, karsa paduka miyarsakaken pengaken dosa kawula menika. Saha paduka kersa maringi pangapunten saking sedaya dosa kawula. Wonten ing Gusti Yesus Kristus kawula meretobat. Amin. Sumangga kita merpekaken kidung pasamuan Kristen sekawan dosa 8 nyuwun suci saestu. Kangge kita ingkang sami ngakeni dosa kanthi sawetahing manah, mila Gusti Allah ingkang setya tuwin adil badhe ngapunteni kita. Samangke tampen ana sih rahmat saking Gusti ingkang sinerat wonten ing Efesus 2 ayat 11 mekaten. Marga kita iki titahe Allah katitahake ana ing Sang Kristus Yesus supaya padha nglakoni panggawe becik kang kacawisake Allah saturunge. Panjenengane ngarsakake supaya kita padha urip kaya mangkono. Mekaten sih rahmat saking Gusti. Puji syukur kunjuk Allah. Gusti Allah. Sesarengan kita repekaken pangandel dumateng Allah.
Pasamuan ingkang dipun kasih dening Gusti kados ingkang sampun kawartosaken dhateng pasamuan ing pangibadah menika badhe kaladosaken sakramen bujana. Sakramen bujana minangka sarana pangrimating kapitadosan ingkang katindakaken kadasaran pangandikanipun Gusti Yesus Kristus nalika bujana ing wanci dalu ndungkap Gusti Yesus Kristus kasalib. Nalika padha mangan, Yesus mundhut roti lan sawise saos syukur banjur nyuwil-nyuwil roti iku sarta maringake marang para sakabat. Pangandikane, padha tampanana panganen iki badanku. Panjenengane nuli mundhut tuwung lan sawise saos syukur banjur maringake marang para sakabat. Pangandikane, padha ngombea kabeh saka ing tuwung iki. Sabab iki getihku, getihing prajanjian kang kawutahake kanggo wong akeh murih apuraning dosa. Sakramen bujana ngengetaken tiang-tiang pitados dhateng penyaliban, seda tuwin wungunipun Sang Kristus, kalenggahanipun tiang pitados minangka kulawarganipun Gusti Allah lan kasampurnaning kawilujengan ingkang dipun prajanjikaken dening Gusti Allah. Dene ingkang dipun parengaken derek ing sakramen bujana suci inggih menika saben tiyang ingkang sampun kabaptis kalebet lare-lare ingkang dipun cawisaken kanthi permati dening gereja kangge nampeni rahmatipun Gusti Allah ingkang tumanduk dhateng sedaya kulawarga awit lare-lare ugi gadah papan ing prajanjian kawilujengan. Sumangga sesarengan kita nyawisaken diri ing salebeting pandonga. Kita ndedonga. Duh Gusti Allah Rama kawula ingkang wonten ing kraton swarga, kepareng kawula ngaturaken puji panuwun syukur awit paduka sampun maringaken wewengan dhateng kawula sedaya mirungganipun pasamuan ingkang jompo ugi disabilitas ing wekdal menika saged sesarengan wonten ing papan menika nindakaken pangibadah lan ing wekdal menika badhe nampeni sakramen bujana suci. Kawula saestu ngaturaken puji panuwun syukur awit Gusti sampun ngapunteni dosa-dosa kawula, awit Gusti sampun mantesaken kawula wonten ing ngarsa paduka lan ing wekdal menika kawula sesarengan badhe nampeni bujana suci menika kanthi sukapingah, kanthi kebak ing pangucap syukur lan kawula pitados bilih sakramen bujana suci menika saestu ndadosaken kiyating iman kapitadosan kawula. Matur nuwun Duh Gusti, pandonga menika kawula unjukaken wonten ing Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga sesarengan kita lumebet wonten ing pelatosan bujana suci kanthi ngrepekaken wonten ing bujana swarga. Go
ingkang kajuil-juil menika lambang sariranipun Gusti Yesus Kristus ingkang sampun kakorbanaken kanthi sampurna. Monggo panjenengan tampi lan panjenengan dahar kanthi enget lan pitados milih sariranipun Gusti Yesus Kristus saestu sampun kakorbanaken kagem nebus dosa kita. Menapa tasih wonten ingkang dereng nampi roti? Ada yang belum? Sampun? Sumangga kita sami ngucap syukur. Matur nuwun Duh Gusti awit sarira paduka ingkang sampun paduka korbanaken nebus dosa-dosa kawula. Matur nuwun awit kawulujengan peparing paduka. Amin. Monggo kita tetep sesarengan. Kita repekaken wonten darah suci manjur.
Anggur wonten ing tuwung bujana menika lambang rahipun Gusti Yesus Kristus ingkang sampun kawutahaken nyucikaken dosa kita. Monggo panjenengan tampi lan panjenengan unjuk kanthi enget lan pitados pilih rahipun Gusti Yesus Kristus saestu sampun kawutahaken nyucikaken dosa kita. Wonten ingkang dereng nampi anggur. Sumangga kita sami ngucap syukur. Matur nuwun Duh Gusti awit rah paduka ingkang sampun paduka wutahaken nyucikaken dosa kawula. Matur nuwun awit kawilujengan peparing paduka. Amin. Monggo kita ombe sesarengan. Kita repekaken nunggil kalian Gusti. Langkung tanur
kita ndedonga. Kawula ngaturaken puji panuwun syukur dhumateng Gusti awit paduka sampun keparengaken kawula nampi sakramen Bujana Suci ing wekdal menika. Kawula pitados bilih sakramen Bujana Suci menika saestu ndadosaken kiyating iman kapitadosan kawula. Ing wekdal menika sesarengan kawula badhe mirengaken sabda pangandikanipun Gusti, mugi paduka karsa rawuh, paduka karsa maringaken kawicaksanan dhateng kawula sedaya, matemah kawula saged mangertosi menapa ingkang dados karsa paduka lan kawula saged nindakaken wonten ing gesang padintenan. Matur nuwun Duh Gusti, pandonga menika kawula unjukaken wonten ing Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Pasamuan ingkang dipun kasih dening Gusti, sabda pangandikanipun Gusti kapendhet saking Yohanan 2 ayat 26 ingkang mekaten. Bareng tumeka ing 8 dinane para sakabate Gusti Yesus padha ana ing jero omah iku maneh sarta Thomas iya ana. Gusti Yesus tumuli rawuh nalika lawange padha kakancing banjur jumeneng ana ing tengah-tengahe para sakabat sarta ngandika, "Tentrem rahayu ana ing kowe." Mekaten sabda pangandikanipun Gusti, rahayu saben tiyang ingkang maos mirengaken sabdanipun Gusti saha ngestaken wonten ing gesang padintenan. Haleluya. Sugeng enjang. Tentu ing wekdal menika dados kabingahan dhateng kita sedaya awit kula lan panjenengan ing wekdal menika sami pinanggih sesarengan wonten ing papan pangibadah menika. Sanadyan boten saben minggu nanging menika dados wewengan ingkang dadosaken bingahing manah kita awit sesarengan saged mangibadah ing wekdal menika. Mekaten ugi para pasamuan sanadyan nderek lumantar live streaming mugi ugi tansah ngraosaken berkah ingkang sami kalian kita ingkang wonten ing papan pangibadah menika. Nah, Bapak Ibu lan sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti, menapa panjenengan ngraosaken tentrem rahayu ing wekdal menika? Ngraosaken? Nggih, sanadyan badanipun sampun winates nggih, sampun boten saged makarya kados dene suwaunipun nanging tetep ngraosaken tentrem rahayunipun Gusti. Puji Gusti. Sedaya ngraosaken tentrem rahayunipun Gusti. Nah menika ingkang dipun suwun ugi dening Gusti Yesus Kristus supados wonten ing pagesangan kita tansah ngraosaken tentrem rahayu. Sanadyan kawontenan kita sampun winates nanging nggih kita menika tetep ngraosaken berkahipun Gusti. Kita tetep ngraosaken katresnanipun Gusti wonten ing pagesangan kita lumantar tiang-tiang ingkang wonten ing sakiwa tengen kita ugi. Lumantar brayat ingkang sami ngamping-ngampingi para tiyang sepuh ingkang sampun jompo ugi putra-putra ingkang nandhang disabilitas. Nah, Bapak Ibu lan sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti, lumantar sabda pangandikanipun Gusti ing wekdal menika kita kaengetaken bilih sedaya ingkang suwaunipun menika kita raos sampun mentok, sampun boten wonten margining luar kanyata Gusti Allah menika nggadahi rancangan ingkang luwih ageng, ingkang boten kita sangka-sangka. Napa? Ingkang boten kita nyono ngoten nggih. Pilih menika saged kalampahan wonten ing pagesangan kita sedaya. Singkang raosipun lha aku ki wis lara kaya ngene ora mari-mari, kepara wonten sederek-sederek kita ingkang ngantos sampun ngebrok ngoten nggih. Nanging
Sejatosipun Gusti menika nggadahi rancangan ingkang paling sae, ingkang boten kanyana dening manungsa. Nah, ing wekdal menika kita sesarengan sinau saking paseksinipun para sakabat ugi Thomas nalika Gusti Yesus ngatingalaken dirinipun dhateng para sakabat kalian Thomas. Nah, Bapak Ibu pitados to menawi Gusti Yesus menika saestu wungu? Pitados. Nggih. Gusti Yesus menika badhe nandhesaken bilih aku iki lho tenanan wis wungu. Nah, pramila Gusti Yesus menika ngatingalaken dirinipun wonten ing sangajengipun para sakabat mirungganipun Thomas. Awit menapa? Awit ing wekdal menika para sakabat menika sami napa nggih ajrih ngoten. Katilar dening Gusti Yesus Kristus. Biar padatanipun menika wonten ing pundi-pundi menika kalian Gusti Yesus Kristus. Makarya sesarengan, lelados sesarengan. Nanging samenika ingkang sampun dipundhelaken sampun boten wonten, sampun seda. Lah menika dadosaken para sakabat menika raosaken ajrih. Sanadyan saderengipun Gusti Yesus menika sampun ngendika bilih badhe wungu ing dinten ingkang kaping 3 nanging sacara kamanungsan raos sedih niku wau luweh ageng tinimbang menapa pangenget anggenipun Gusti Yesus menika sampun ngendika dumateng para sakabat. Nah, pramila Gusti Yesus menika ngatingalaken dirinipun. Nah, anggenipun Gusti Yesus ngatingalaken dirinipun dhateng para sakabat menika, Gusti Yesus rawuh ing sak tengah-tengahing para sakabat. Mirungganipun dhateng Thomas lan ngendika, "Tentrem rahayu ana ing kowe." Tegese napa? Aja wedi, aku tetep ana ning kowe. Mboten nilaraken para sakabat menika. Nah, Bapak Ibu lan sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti, saben kita mesti wonten kemawon ingkang kita penggalih wonten ing pagesangan kita. Inggih menika badan kita ingkang sampun boten sami malih kados dene nalika tasih anem ngoten nggih, karepe cek meh duduh ngoten nggih, cek meh ning ngalas. Nah, nanging sampun boten kiyat malih. Wonten gesang padintenan ingkang ribah, ingkang boten kados dene suwanipun malih. Mekaten ugi ingkang nggadahi kekirangan kabetahan mirunggan, nah menika mesti nggadahi penggalihan. Nah, nanging ing wekdal menika kita kaengetaken supados menapa? Sampun ngantos kita menika ajrih. Monggo kita tansah ngraosaken tentrem rahayunipun Gusti wonten ing pagesangan kita. Awit tentrem rahayunipun Gusti menika ingkang badhe ngiyataken kita. Ingkang suwanipun ajrih, para sakabat menika dados wantun ngadepi kawontenan sanadyan dipun anggep dening tiang-tiang Farisi menika bilih para sakabat menika tiang ingkang sesat. Nah, ing wekdal menika Gusti ugi ngersakaken supados ingkang suwanipun kita ajrih, ingkang suwanipun kita sumelang, doh piye ya aku iso sehat meneh apa ora ya? Kita dados wantun, dados boten sumelang malih, awit tentrem rahayunipun Gusti. Mekaten ugi ingkang sami ngamping-ngampingi para tiyang sepuh ingkang sampun jumpa ugi ngamping-ngampingi anak-anak ingkang disabilitas, kita ugi kaengetaken dening Gusti bilih tentrem rahayu ana ing kowe. Mboten perlu ajrih, mboten perlu sumelang, Gusti ingkang tansah nyekapi, Gusti ingkang tansah nyagetaken kita sedaya, matema saged ngamping-ngampingi brayat kita menika kanthi sukapingah, kanthi kebaing pangucap syukur. Nggih sanadyan wonten beberapa sawetawis tiyang menika ingkang sampun wangsul malih nggih kados dene anak-anak ngoten nggih. Nanging Gusti mesti nyagetaken kita. Gusti mesti paring kesabaran dhateng kita lan Gusti menika mboten badhe nilaraken kita. Gusti pirsa kok menapa ingkang kita raosaken, menapa ingkang dados kawontenan kita. Pramila monggo kita sami
sumarah dumateng Gusti, kita sami ngajeng-ngajeng dumateng Gusti. Sugeng Paskah datang kita sedaya. Gusti berkahi. Amin. Wekdal ending kagem kita. Sumangga kita ndedonga. Kawula ngaturaken puji panuwun syukur dhumateng Gusti awit sabda pangandika paduka ingkang saestu ngiyataken kawula. Kawula pitados bilih rawuhipun Gusti Yesus Kristus wonten ing jagat menika saestu maringaken tentrem rahayu wonten ing pagesangan kawula. Kawula ugi ngaturaken puji panuwun syukur awit Gusti sampun nebus dosa-dosa kawula, awit Gusti sampun rila ngorbanaken diri wonten ing kajeng salib. Gusti ing wekdal salajengipun kawula saestu nyumarahaken pagesangan kawula sawetahipun wonten ing ngarsa paduka. Kawula pitados bilih paduka maringaken ingkang paling sae wonten ing pagesangan kawula lan kawula ing wekdal menika ngrumaosi bilih badan kawula menika ringkih nanging kawula pitados bilih Gusti kemawon ingkang tansah paring kegiatan. Gusti kasagedna kawula anggen kawula ugi ngamping-ngampingi brayat kawula ingkang sakmenika nggadahi kabetahan mirunggan utawi disabilitas ugi sederek tiyang sepuh ingkang sampun jompo kawula pitados bilih paduka tansah maringaken kesabaran matemah kawula saged ngamping-ngampingi brayat kawula menika kanthi tulusing manah kanthi sukabingah kanthi kepaing katresnan. Matur nuwun Gusti, kawula pitados bilih paduka tansah maringaken margining luar dhateng sedaya ingkang kawula penggalih ing wekdal menika. Pandonga menika kawula unjukaken wonten ing Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Peladosan pisungsung syukur. Sumangga kita ngaturaken pisungsung dumateng Gusti kanthi ngengeti sabdanipun Gusti ing kitab Jabur 136 ayat ingkang setunggal. Padha saosa puji marang Pangeran Yewah sebab panjenengane iku becik awit langgeng sih kadarmani. Kita sarengi kempaling pisungsung menika srana kidung pesamuan Kristen 187 padha sepisan sak cekapipun pisungsung jiwa raga.
keklayan jumeneng. Kondolan kasugihan, wekalan kasagetan, ikesang sawetanya, kanya bisungsung nyata, kanya bisungsung nyata. Kita caosaken srana pandonga. Gusti Allah Rama kawula kasuwargan, kepareng kawula sowan malih wonten ing ngarsa paduka kanthi ambekta pisungsung syukur ingkang kawula kelempakaken ing pangibadah menika. Pisungsung ingkang kawula kelempakaken menika Duh Gusti saestu alit mboten timbang kalian berkah peparing paduka ingkang luber ing tengahing gesang kawula. Panyuwun kawula mugi Gusti kepareng berkahi saha nyucikaken saengga pisungsung ingkang alit menika nggadahi daya gina ingkang ageng tumrap keluhuraning asma paduka wah malih tumrap peladosan ing tengahing Gereja Kristen Jawa Wiladeg. Kawula nggih nyuwun wonten ngarsa paduka. Mugi paduka paring kasagedan kawula setunggal-setunggal saged misungsungaken sawetawing gesang kawula menika. Kunjuk wonten ngarsa paduka kagem kluhuraning asma paduka. Duh Gusti kawula ngakeni bilih ing salebeting kawula nglempakaken pisungsung menika wonten dosa kalepatan nyuwun paduka kepareng paring pangapunten. Ing semangki purnaning pangibadah mirunggan warga jumpu lan disabilitas menika kawula badhe bibar suwang-suwang wangsul dhateng griya kawula piyambak-piyambak. Nyuwun panganthi lampah kawula dumugi griya kanthi manggih ing kalujengan. So nyuwun kawasisan kasagedan, tuwin kesabaran anggen kawula sami ngreksa warga jumpu lan disabilitas ing tengahing Gereja Wiladeg menika. Gusti Rama kawula ingkang wonten ing swarga, mekaten ingkang dados atur pasambat so panyuwunan kawula, semangki kawula badhe mungkasi srana ngunjukaken donga Rama kawula sesarengan. Duh Rama kawula ingkang wonten swarga, asma paduka mugi kasucikaken, kraton paduka mugi rawuh. Karso paduka mugi kelampan wonten ing bumi kados dene wonten ing swarga. Kawula mugi paduka paringi rejeki kawula sak cekapipun ing dinten menika. So paduka mugi ngapunten kelepatan kawula kados dene kawula nggih ngapunten ing tetiyang ingkang kalepatan dhateng kawula. Menapa malih kawula mugi sampun ngantos katandukaken ing panggoda nanging paduka walaken saking piyawon. Awit dene paduka ingkang kagungan kraton sawisesa twin kamulyan sak lami-laminipun. Amin. Kita kidungaken kidung pengutusan, kidung pesamuan Kristen 300 sekawan, padha sepisan brayat kang nengsemken sesami.
sesarengan kita nelakaken iman kapitadosan kita kanthi ngucapaken pitados rasul. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa ingkang nitaken langit kaliyan bumi. Inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra ontang-anting Gusti kawula. Ingkang kabebetaken dening Roh Suci miyos saking prawan Maryam. Ingkang nandhang sangsara nalika jumunipun Pontius Pilatus, kasalib nglampahi sedo, lajeng kasarekaken tumedak dhateng teleng Palimengan. Ing tigang dintenipun munggu malih saking antawisipun tiang pejah. Lajeng sumengko dhateng swarga, pinarak wonten ing tengenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa. Saking ngriku inggih badhe rawuhipun ngadili tiyang ingkang gesang kaliyan ingkang pejah. Kawula pitados dhateng Roh Suci, kawula pitados wontenipun pasamuan Kristen setunggal ingkang suci sarta pradin, inggih patunggilanipun para suci. Menapa dene pamrih dosa, tanginipun raga sarta gesang langgeng. Anarna manah panjenengan dumateng Gusti dados seksinipun Sang Kristus, pinujiya asmanipun Gusti samanggih dumugi ing salami-laminipun. Tampenana berkahipun Gusti. Pangeran Yehuwa mugi maringana berkah dhateng panjenengan lan ngayomana panjenengan. Pangeran Yehuwa mugi nyunaraken cahayaning wedananipun dumateng panjenengan lan maringana sih rahmat. Pangeran Yehuwa mugi karsa nunggalaken wedananipun dumateng panjenengan lan maringana tentrem rahayu. Amin. Lanjut aja. Ya nunggu. Oh iya. Lanjut ya nunggu.